kok kono ketok kowe. Heeh, aja kok kene. April. Krungu ora? Kok kono? Rono, rono. Nah, rono. Apa? Nah. Nah, sip, wis kono wae. Bujone dampingi ngomongi budoyi nyemang ati entuk. Heh, entuk. Bae. Masane ora ke budoyi ra jatah iku. Yo. Gimana dewan juri, gimana udah siap belum pesertanya? Mbak Eri dari sini, aku rakyat tok Mbak Eri gitu. Jadinya seneng nyawang awakmu ya seneng. Ya. Yeah.